iki lho, areng golek suarane sing nyarno ning bandara ngono ka lho. Halo-halo iki lho. Iki suarane enek, iki wonge ning ndi lho. Iki wong arep tak goleki. Arep tak jak lahir batin ngono, tak jak minal aidin wal faidin lho. Iki enek musuh, enek mur speaker tok iki lho. Enek speaker tok. Gak temok wonge ya wis neh, mulih ae. Mulih gak ido lahir batin karo pramugari gak ido. Mulih.